Kae jamake Gus Ijam sing teko saka ngendi, Mang? Lumajang. Saka Lumajang enek sing nyidam, guys, meteng nom. Heeh, iki lho. Sumiati gumul Pak Huda iki lho tak dulodei iki lho. Sampai kepengin dolek ta, Pak? Monggo, Pak. Iki. Tak kamerane tak cekel, Pak. Monggo, iki sambele, Pak. Ndi enak-enak apa ora? Oh, aja asu Lumajang, kula cepengaken. Apa kuwi? Kacang. Timun. Nggih. Apa nek? Mangga. Mangga muda. Enak mangga ya? Nggih. Kok wis enak mangga? Lho, Lumajang, Pak. Dilawan, Pak. Wah, aku gak nemek kelametan aku no. Lho guys, mama muda nyida mangga muda. Bikin rujak saka Lumajang. Ngerti ta? Wong Lumajang teko ayu-ayu. Terus masih durung atus. Masih durung atus ketek ketoke. Lebus. Are muni lebus. Ya Allah. Guyon ya Bu ya. Heeh. Heeh. Ngono. Fik lah dudai fik lo makmu fik. Nah gemoy yang kalau Lumajang nyidam. Iki mau iso kompak. Budal sak bis sih ceritanya piye lo Bu. Salam barokah Pak. Oh ngono. Enak sing perawan rebu sing budal mang. Ini kan cari tinggalan dulu. Oh tak duduh nih Mas Dadang. Dadang lo Dadang. Dadang, Dadang Satgas Bu iki. Oh butuhnya jenengan. Ndi jajal. Lho, perawane wong Lumajang kaya apa ta? Eh? Banyuwangi. Dokter, Pak. Calon dokter. Calone suster eh dokter Pak. Oh, kuliah nek kedokteran, Dok? Ya Allah. Nggih, mugi-mugi sukses. Amin. Namanya siapa, Dok? Namanya Niselia. Hah? Niselia. Niselia. Celukane? Nisel. Nisel. Sampeyan urung adu sih? Layak kok manis. Padahal enggak pakai gula. Kalau pakai gula nanti diabetes. Dok, berapa orang sih tadi berangkatnya? 17. Pakai elep berarti. Iya. Cewek semua? Ada cowoknya. Masih kerabat semua? Iya. Satu lingkungan, satu RT? Iya. Urunannya piro? Gratis. Loh, ada bu bosnya niki. Mana? Ini bu bosnya. Kok mesti tau bubur sih mesti gemoy-gemoy. Udah dari Banyuwangi ya? Bubos. Menghadap sini no. Bisa apa suaminya di rumah yuk? Mana suaminya? Tidur. Oh nyoper. Oh ngono. Kelogas. Kelogas. Kartika kelo dok, Kartika kelo kancamu mirip aja ya oleh awakmu ki. Ki jurusane kedokteran ya ta. Iki kelo guys, bose guys gemoy. Bu. Heeh. Niki keberadaane mboten ganggu ta? Mboten. Asmane sinten, Bu? Bunda Jack. Bu Soleha, ya Allah, moga-moga seanak turune seperti namanya. Amin. Ya Allah, tapi gemoy. Bu, rasane saged napa nggih? Sedekah kanca-kanca dijak mrene niku yo napa Bu rasane Bu tengah ati Bu? Seneng nggih. Bahagia nggih. Bahagia sama keluarga di sini. Masyaallah. Enggak iso sering-sering nang jenengan tambah sugih Bu, yakin Bu. Ngono sing dijak yo ning pantese. Engko wis wis digratisi engko mangan sik njaluk. Nggih. Dicukupi sak mangane. Nggih. Ba yo tenan tak dukung. Tak dukung Bu. Masuk heeh tak dukung. Engko yakin titen ana sak ulan kas lek mundak sugih. Amin. Engko lek mundak sugih aja lali. Karo aku maksudnya. Lek karo aku cukup nonton YouTube-ku subscribe Bu ya. Pencari Surga TV. Ayo sayangku didelok. Pencari Surga. Heeh, engko didelok. Lek wis ketemu sampean tak ketokne meneh. Oh ya gini jeneng. Keluarga sedanten. Oh,
satu keluarga. Niki napa njenengan? Ibu kandung. Lah ya, aku arepe muni kok mirip. Ya Allah, Banyuwangi guys, luar biasa. Sampun panggil subscribe. Oh, yo, kilo guys. Kilo guys, wes subscribe iki lho. Ndok, Kak, sampean kuliah nek ndi to, Nduk? Nang Stikes Banyuwangi. Alhamdulillah. Sudah semester berapa? Semester 6. Di sini skripsi dak ini apa? Kok bahasamu kayak wong Jakarta ya, toh? Malah aku arep dimplok. Iki adekmu toh? Niku sing-songconan sing sewu niku lho, Pak. Ponakan keponakan. Rada mepet. Nah, dipeluk. Mbake dipeluk. Nah. Napa ta, Nduk? Iki padha to, Pak. Kayak ning ngene-ngene Pak. Wong Banyuwangi ciri khasnya apa manis-manis ngene iki toh? Ya Allah. Di subscribe kabeh ya, yang teko engko jamaahe di subscribe kabeh. Kata-kata hari ini, Ndak. Jangan melihat orang dari covernya, karena belum tentu orang yang covernya baik hatinya baik. Ngono. Yang penting hatinya. Lek aku. Jangan lupa subscribe Pencari Surga TV. Oke, masuk, makasih. Monggo, yuk dinikmati nggih, Bu. Pokoknya suasana ngene iki wis gak iso diulangi meneh lho, tenan. Yo dadah. Banyuwangi guys, mak gemoy. Osing-osing yo. Saya tak baleni neh, saya aku liwat ngendi, saya amit Ibu. Amit. Iya, foto. Oke, foto rono kae, rono. Kene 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 dadah, dadah. Nah, kabeh. Lumajang nggih. Kene Lumajang madhep rene kabeh Lumajang. Ah Lumajang kene. Ayo dites kompak para. Uange teko. Lumajang teko. Lumajang pancen. Dalam perjalanan 12 jam. Urunane pinten, Bu? 200 kali doso. 200 kali doso. Mangan ning pira? Kali. Oh, tak kira mangan dhewe-dhewe. Terus mengke dalu nyipang mboten? Ya Allah. Bu, anakku wedo nuwes, Bu, anakku wedo anake bayo. Bayo ya Allah. Nuwesu cemburu kabeh. Aku wawancara karo Cahayu ya Allah. Ari, iya Pikachu, iya. Lek hari apa kabar e? Pak Dadang. Ya saiki laku-laku nek kono lek to. Wes kok magah nek kene panas situasine. Banyuwangi ini ngendi? Oh iya, Banyuwangi ini ngendi, Bu? Hah? Pucat. Oh, Sumber Sewu. Sumber Sewu sing diingin enek-enek salon gagal lho, guys. Nek Sumber Sewu, guys, Banyuwangi ini. Ya Allah. Waalaikumsalam Perwiro Karyo. Waalaikumsalam. Salam kenal, salam hormat. Lho iki teko kene apa iki? Oh, guys, story. Kayak video no. Iki tak gekne anu no isan. Pak Huda Bah. Fitrianda. Yuk kita sandale tak lepas e. Tak goleki kok renek to wong Jogja kayak mengal tak sangoni 50.000. Wes tak sangonane 50.000 barokae nek gendipek kanca-kanca anak-anakku kabeh sing nek Pencari Surga TV. Wah enak-enak wong kesek. Tak ndek sandal. Sedekah 50.000 nek wong ngontel emang ya, guys. Barokae engko diwehne pemirsa Pencari Surga gen panggah sehat, keceng wedo ayu-ayu ganteng-ganteng sing lanang. Ngiyop dhisik Pak Uda kene, heeh, sik. Sik. Anak duit dah, sik tenang. 50.000 dilinteng cuwilik nggih salaman ngono ya. Oke, guys. Gonggo barokah.
Iki atas nama pemirsa pencari surga TV. Bah iki. Ya tunggu kopi. Terima kasih. Dan sat. Amin Jun. Belu, Jo.